Roh sederek ingkang kinasih wonten Gusti Yesus Kristus wilujeng pinanggih ing renungan patinan klasis swana giri ing dinten Selasa wagi 15 September tahun 2022 kula pendhita Yahya Tirta Prawita saking Kikaci Purwantara ngajak kita sesarengan maos waosan kitab suci kapendhet saking Injil Lukas Pitu, Ayat setunggal temugi ayat ingkang kaping sedasa. Injil Lukas Pitu ayat setunggal temugi sedasakabendehet saking Lembaga Alkitab Indonesia, basaa Jawi taun sewu sangang atus sangang dasa sekawan. Sike ngesorake diri iku minangka bukti pracaya kang gedhe. bareng wis rampung gge ngenika marang wong akeh Gusti Yesus banjur mlebet ing kutha kapir naum Ing kono ana perwira rum duwe Abdi sing ditresnani banget Abdi mau loro banget wis meh mati bareng krungu bab Gusti Yesus perwira mau nulikakon marang pengarebing wong Yahudi sawetara ngauri Gusti Yesus supaya kersa rawuh marasake abdiine sing loro mau ana ing wong wongwong sing padha didhawi sawisé ketemu Gusti Yesus banjur nyuwun kanthi adreng supaya kersa rawuh lan paring pitulungan marang perwiramau atture Perwira menika pantes panjenengan paringi pitulungan. Awit yang menika tresno dateng bangsa kita. Malah sampun ngetekaken sinagoge kangge kula sedaya. Gusti Yesus nuli terdak bebarengan karo wong-wong mau menyang omahe perwira rom kuwi. Nalika tindake wis sedak karo omahe, wong mau akon kanca kancane medokake Gusti Yesus karo matur guru Mboten perlu repot-repot tindak -repot date griya Kaula kaula mboten pantes penjenengan rawwi Kaula piyambak inggih rumahos mboten pantes sowan dhateng ngaso panjenengan Pramila Prayogi menenai panjenengan kersa ngeniga sak kecap kemawon mangkirencang kaula temtu lajeng sas awit kaula piyambak inggih kedah tunduk dhateng pengageng kaula lansak ngandhap kaula inggih wonten prajurit prajurit ingkang kedah tunduk dhateng perintah kaula menawi kaula agen dhateng setunggal lunga piyambakipun inggih kesah kalo aken dhatengng sanesipun mereeo, Piyambakipun inggih dhatengng Utai-mene kalo aken dhatengng rencang kaula iku lakon naana, piyambakipun inggih nglampai. Pang-mireng atatur perwiramau Gusti Yesus gumun banget Panjenengane nuli mirsani wong akeh sing padha ndherkake sarta ngentika. Aku durung tahu tumon pengandil sing semono gede senajan ing antarane wong Israel pisan. Nalika wong-wong sing padha diutus denning perwiraaro mau bali tekan oma-maneh. Abdi sing loro mau ketemu wis waras. Ingkang rahayu ingkang nampi sabdu pangandika lan ngistokaken ing gesangipun. Haleluya. Para pasamuan ingkang kinasih wonten Gusti Yesus Kristus, dinten niki kita sinau tulodo percaya kang gedhe kang wis katindakake dening perwira Romawi ing Kapernaum. dudu perwira iku dhewe kang ngandhakake kepiye tumindaké bangunake papan pangabakti kanggo wong Yahudi ing kutha Kapernaum nanging wong-wong liya kang ngaturke marang Gusti Yesus menawa perwira iku pantes dipitulungi lan uga dudu perwira iku dhewe sing butuh pitulungan nanging lek pitulungan kanggo abdine sing lorone iku banget nalika Gusti Yesus Sedia badai tindak menyang ai perwira rum iku perwira iku utusan abdi supaya mengggak ka lomboen pantes paduko rawi awit kaula piyambak inggih rumahau semboen pantes Suwanta tengarsanipun Gusti. cekap menawi Gusti kersa ngendika sak keca kemawon. Monggo mangke rencang kawula tentu lajeng saras. Para sedherek dinten menika kita sinau sikep ngesoraken diri. Rumangsa ora pantes Iku malah dadi tandha pracaya kang gedhe Tumindak kang wis akeh tetulung lan becik marang wong liya pisan-pisan ora dadi prakara sing diunggul-unggulake ana ing ngasane Gusti. Semoga Kita sinau mujutake urip pracaya kang Anda pasar Aduh? saka sikap sing rumangsa so becik wis bener lan wis bisa Ngesorake diri iku minangka wujud percaya kang gedhe amin Semoga kita ndedonga duh sang roh suci mugi nyantosakaken kawula ngesoraken diri dateng golongan tiyang ingkang ngremehaken kawula Kebareng, panuntun paduka nganyaraken manah kawula kanthi sabar sareh lan paramarta wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga Amen.